Dosan, selamat pagi. Besok libur nggak? Besok libur. Besok libur. Nah, Ada waktu nggak ketemu saya atau ke MTR Pos WB kalau nggak sempat? Sekali. Wah, fotokopi yang kemarin. Kenapa? Kalian bawa fotokopi yang kemarin. Iya, terus nanti tak bawain kontrak, suruh majikan tanda tangan gitu. Oke. Bisa ya? Bisa. Oke. Sekarang sampai Bisa. waktu masuk yang di rumah nenek itu berapa tahun toh? Terakhir kontrak ini selesai? Masuk nenek sini kayaknya udah 4 tahun lah sih. 4 tahun finish Kan ya? dari rumah sana 9 bulan loh. Dari rumah sana 9 bulan? Terus pindah ke sini. Terus pindah ke 5 sini. tahunan. 5 tahunan? 5 tahun lebih. Iya toh, lali ya. Kan 9 bulan di Laiciko. Terus sekarang sampean total kerja sama majikan ini berapa lama? 6 tahun? 5 tahun. Iya. 6 tahun ya? Totalnya ya 6 tahun total. Total 6 tahun finish ini ya? Oh. Ya, ya, ya. 6 tahun finish. Ya benar Mbak Lili. Benar ya? Ya benar. Berarti 6 tahun. Berarti majikan yang di Bobo ini 4 tahun toh yang tanda tangan dadaimu? Dulu kan sinsangmu toh yang kontrak pertama? Ya. Oh. Ya, ya. Oke, oke, Ya, ya. oke, Ya, oke. Mbak Lili. Oke, berarti kontrak kedua ini nanti kamu dapat cuti tahunan 4 tahun finish. 4 tahun finish itu berarti nanti dapat 17 hari cuti tahunannya. Oke, nanti kan aku tinggal ngomong ke majikan. Terus kamu minta cuti 1 bulan ya? Iya, Mbak. Cuti 1 bulan, oke. Jadi nanti kalau cuti nunggu visa turun dulu ya, biar nggak rebiek. Nanti kalau sampean rebiek ada masalah di bandara Indonesia atau Hong Kong, nanti sampean nggak bisa ngomong malah bingung, ya. Oke lah, nggak apa-apa. Oke ya, wis pokoknya selingkuhannya diomongi sih lah, belakangan ketemune yang penting diselamatkan dulu visanya ya. Oke. Oke, aman Oke. ya. Terus. Aman, aman. Terus, terus. Siap, Mbak Im. Terus apa lagi yang ditanyakan? Apa lagi ya? Nggak ada, ke? Nggak ada ya? Aman ya? Ya wis ngono wae le. Umur piro to iki sampean kok nyelot suwe kok umure kok nyelot akeh iki? Piro ta umure? Umurku ya bertambah toh, Mbak. Piro? Lah 47 bulan November loh. 47 berarti piro kuwi? 46 loh. 46. Ya, 46. 46. 47 kan bulan November baru 47. Oh, wah, wis tuwek sampean. Lah makane. Aja suwe-suwen kene. Terus sampai kapan iki? Wis tuwek iki lho 47 gak kroso, Masya Allah. Pengen mulai ya ora durung duit lho. Makane duitnya di ora nang celengan, duit celengane borot terus ae. Lah anake durung lulus to, Mbak. Kuliah apa SMA anake? Anak terakhir bungsu ki masih SMA. Bungsu Durung SMA. lulus, masih 2 tahun meneh. 2 tahun lagi. Yang pertama kan udah nikah toh? Udah nikah. Ini bulan Desember mau sidak, makanya aku minta yang Desember pulang itu. Sidak, sidak apa iki? Wisuda. Oh, wisuda. Wisuda. Krunguku Wisuda sidak. bulan Desember. Oh. Makanya aku minta Desember oleh enggak, kalau enggak boleh ya wis ora apa-apa lah. Nunggu kontrak. Bolehnya Kalau boleh, tiba-tiba cuma sampean kan pas di Januari habis visa nih toh. Takutnya nanti kalau visa belum turun nanti malah repot maafan dek bandara sampean bingung nanti, ya enggak? Iya juga sih. Tapi ya wis ora apa-apa lah. Nggak Finish apa-apa. kontrak wes. Ya iya. Lah kayane sampean iki koyoke wis rabi ping pindho gagal maning ta? Masih iki, Mbak. Masih, masih lanjut. Masih lanjut. Oh ya wis. Penting Mulai ngecas-ngecas sik lah. Eh. Ora ngecas lah, orang kayak koyo kok ngecas-ngecas. Bojone malah dikirimi ngecas, ah. duit. Nah, jek pengen ngecas? Apa jek lumer? Lumer kayak es krim. Ngecas kok ngomongi kok ben mulai. Kandhanono piye carane supaya mulai. Gak masalah. Oh, ya wis adongane ndang blending, bentang pensiun. Lek blending kan pensiun iki. Ora bisa mlending meneh, Pak. Lah kok iso lho urung dicoba kok. Oh, kan jek lumer. Wis ora iso saiki. Oh, wis dipotong ah. Ya mungkin diikat atau dipotong nggak tahu. Oh, ya wis gak Dulu. apa-apa. Yang penting- Makanya pengen dijajal. Oh, pangan sih mau coba nah. ah. Oh, wis wis dijajal. Malah ngebleh tekan dindi. Ya, wis Oke. ngebleh ngomong mengkonon nggak ngebleh. Heeh. Hiburan, Mbak. Iya betul sekali. Yo ngono lho hiburan ben gak sepaneng, ben gak sambat ae. Entek entek mari gajian entek duite. Lah Sambat ya ae. ngono kuwi ora iso Heeh. nyimpen-nyimpen. Nah, makanya targetnya mau berapa lama ini di Hong Kong? Wis tuwa lho iki 47 lho. Urung ana sing kerja cuma. Urung ana sing kerja? Iya, urung ana sing kerja. Ya wes, Tapi ya ikut majikan itu aja lah, nggak usah pindah-pindah 47. Engko malah pindahan barang boyongan, barangnya wakeh engko malah sampean boyoke pedhot engko kecepet. Iya sih. Wis ditlateni ae. Nanti kalau sampean cuti 1 bulan, ngerti keadaan Indonesia sembarang sandang pangan larang, engko lek sampean semangat meneh. Oh, oh, iya Ya sih. enggak? Di sini taunya murah, murah. Nah, taunya murah sembarang kena dituku nyampe Indonesia. Oh, oh. Arep tuku es krimnya pikir-pikir sing lumer. Ya enggak? Sampean kan setiap 2 tahun sekali kan pulang toh? Lah iya, biasanya lagi kena corona ya ora bisa mulih toh, Mbak. 4 Oh, iya. tahun iki. Oh iya. Untung betul. aku kuat wonge. Ya kudu Iya toh? kuat no. Mulai mulai mulai. Harus kuat no. Iya toh? Iya sih. Heeh. Wis nggak apa-apa. Besok kira-kira jam berapa? Masa sekolahnya jam berapa? Boleh jam berapa aja boleh. Selepas jam 10 aku di rumah. Aku Oh, ya wis. numpang itu ya. Motong Numpang apa? apa dondom iku lho. Lengene kan tak ketok dondomno yo. Jahitno yo. Oh. Oke. Oke, kamu kan pinter jahit menjahit toh? Sekolahnya nek Hong Kong hasilnya jahit menjahit. Bukan kongkone duwe duit ora. Laris loh kalau di Indonesia tukang jahit. Kongkon kongkon Banyak, Mbak. Hmm? Banyak loh di Indo urung jahit. Loh, Cuman tapi nggak masih ada. laris kok. Nang pasar-pasar. Nggak ada yang mau jahit. Ya, sampean itu selalu negatif ting-ting gitu loh. Ndek pasar iku lho ya, ngetokno celana, jahit, gunting, terus jahit jret kayak gitu loh, 5.000. 1000 ah. 5.000. Nah, terus habis itu kalau pinggangnya mungkin dikecilin atau dibesarin. Nah, itu 5.000. 10.000 ah. Aku sing bayar 5.000. Tapi awakmu langsung ndakno piro? 5.000. Langsung sekali nggowo piro? 3 apa papat? Yo 3 atau 4 gitu. Laris kok di pasar-pasar itu masih bisa lah untuk obyekan golek maksudnya tinggi mangan loh. Golek jangan tinggi tinggi tuku janganan, tinggi tuku bahan pokoknya kayak brambang bawang, jangan lawo tahu tempe itu masih bisa lah. Satu hari untuk mendapatkan 50.000 itu masih dapat lah kalau di Indonesia. Tukang jahit susah. Sekarang yang agak susah itu tukang jahit sama tukang pijet. Iya. Lumayan angel golekane. Saiki sing belader iku ya tukang gawe idep. Terus kutek kuku. Terus habis itu pijet refleks itu belader nek Indonesia. Lah iku sing entekno duit Terus kok. akeh. Iya, itu banyak banyak ditemui di Indonesia. Tukang potong itu juga banyak. Tapi kalau tukang permak jahit itu wis rada sepi. Kalau ndek tempatnya sampean masih banyak nggak payu, sampean datang aja ke lokasi daerahku. Daerahku masih sepi ya. Mana? Iya, masih bisa untuk cari penghasilan itu masih bisa. Jauh loh sampai Jawa Timur Iyalah. kerja. Mesti ngontrak sana. Iya, nggak usah ngontrak lah, tinggal di rumahku juga bisa. Nanti sama kalau ada anak-anak yang mau proses tuh kan diajari cara ngresiki WC. Aku dhisik ya pernah turu nek dapur, nek Hongkong iku omahe sumpek, barangnya akeh, keluargane akeh, omahe cilik sampai aku milih apa? Tidur nek dapur kayak gitu loh. Ya enggak? Tapi sing nyengit. Tapi sampean sekarang nyampe sekarang juga masih tidur di dapur? Tapi sing nyengit Masih. ojo sing sabar yo. Loh kenapa? Kok nggak milih ndek kamar? Kan disuruh bersihin beresin kamare. Ntar kalau tamunya udah pergi baru Oh, sekarang pindah. Oh, sekarang ada tamunya. Oh, Oh, begono. Oke lah, hari Sabtu majikan kerja nggak? Aku kadang kerja, kadang udah di rumah. Oh, kadang kerja, kadang di rumah. Oh, Oh, oke. Ya. Biasa lah, Mbak. Tiap hari antar paling jam 2-an baru bangun. Tapi sampean nggak ada masalah atau kerja baik-baik saja kan? Alhamdulillah, Alhamdulillah. baik-baik saja. Oke, yang penting kerja udah. Anjing kecilnya masih ada? Masih di sini. Oh, kamu nggak takut anjing juga ya ternyata? Bu Kaji, kamu nggak Ah, takut dia anjing ya Bu Kaji? Hmm? Lulut sekarang dia. Masa lulut sama kamu? Nah iya. Kaji, kaji. Ah, ah. Jadi seneng sekarang kamu jalan sama anjing kecil ya? Masih seneng tapi nggak megang aku. Nggak pernah megang? Nggak mandi. Nggak pernah mandiin. Lah terus yang mandiin siapa? Anaknya? Oh, anak yang perempuan. Oh, Oh, oke lah. boleh. Anaknya Kadang aku ngasih air, ngasih makan sama buang kotoran tok. Oh, tapi nggak pernah bawa keluar jalan-jalan. Enggak, Oh, enggak, lah memang anjingnya nggak pernah diajak keluar. enggak, Nggak pernah. enggak anaknya. Anaknya yang bawa. Mm-mm. Oh iya wis, oke lah. Majikannya juga oke semuanya lah dibandingkan yang di luar sono kan. Masa adaptasi kadang ya lek majikan oke, kalau nggak oke sampai malah ngenes tambah perih engko atine ya toh. Iya, Mbak. Wis ditelaten ya di situ. Iya nggak? Majikan kan juga nggak pernah komplain, yang penting nanti pulang Indonesia lihat kondisi situasi keadaan Indonesia wis pokoknya sampean bangga disyukuri ae. Wayang ngecas yo ngecas kayak gitu ya. Iya, cas. Ben awet HP. nom, ben awet nom. Ya ora HP tok ta sing dicas iki. Menungso iki ya perlu dicas. Ben gak Iya, ngomak ngamuk ae ya enggak? Badannya ini di diri dipeceti. Iya no, pemenang sing mijeti bojone. Dipekami. Peh. Pangas dimanja-manja, ya ta? Lah iya untungnya bojoku ki bisa njahit, bisa njahit. Bisa mejet loh, Mbak. Bisa mijet? Mijeti sampean tok apa mijeti liyane barang? Lah liyane. Oh, tukang pijet. Lah iya. Oh, wis serasi iku. Tukang jahit dan tukang pijet bersatu, ya enggak? Nah, iya no. Bikin banner depan rumahnya menerima jasa permak sual suwek. Nah, ya enggak? Loh iya ya, Mbak ya. Oh, oh, pas Iyalah. banget. Loh Eh, iya. panggah. Tapi yo ning Indo wis akeh wong jahit, wong akeh wong pijet lho, Mbak. Sampean itu Sebenarnya. piye toh? Jenenge bakul beras iku ora mung sak toko tok. Bakul beras Oh, sak iya desa sih, iku iya enek 20 toko. Tinggal kita mau menggok ke toko beras yang mana, tergantung kitanya Oh, oh iya. melayani, Iya sih, iya. ngobrolnya sama pelanggan, sing enak, sing penak. Baik hati. Kayak gitu loh, ya enggak? Oh, oh. Malah ditawa-tawa. Oh, oh. Hmm. Lah iya, aku iki ki Aku ki pikirane negatif terus to piye ki? Ya, makanya diguwak dijegurne laut engko lek numpak pesawat. Yo Gusti, aku paring ana pikiran sing apik-apik ta Gusti, ngono lho. Aku ki wis meh 50 tahun Gusti. Ora gumbul karo aku. Separo tahun umurku nek luar negeri. Ora tau gumbul ambek aku. Heeh. Nah. Ngaji terus sih. Iya, makane wis sampean iku wis pas iku permake yo apik. Iya enggak? Heeh. Wonge ya ora jahat, ora tau bengok-bengok, omongane halus. Rezeki deh, mlaku. Sapa ku? Bojoku to mosok tanggomu. Ya sampean. Kok sapa? Ya sampean iku lho. Wis. Engko nek ngarep omah buka keber ya. Tak dongakne. Mudah-mudahan Amin. sampean sukses lancar jaya. Yang penting sampean harus percaya diri. Kalau sampean pesimis nggak percaya diri, yo wes hidupnya sampean akan begini-begini aja, nggak akan berkembang. Ingat Mbak, usianya udah 47. 2 tahun lagi finish kontrak, sudah 49 ya. Iya, sebentar lagi setengah abad. Makane Mbah Uti, Mbah Uti. Mbak Uti, jadi Mbak Uti. Lah iya, Mbah Uti wis arepe anake lulus, mari ngono entuk bojo, mari ngono duwe putu, lek ya sampean kok dadi Iya. Mbah Uti, Mbah Uti gitu loh. Ya enggak? Heeh. Ya wis mulai ditoto dari sekarang wis satu kontrak lagi selesai. 49 Insya Mbak Allah. Bro. Wis gak kroso lho sampean 49. Masya Allah. Lah iya makane ora pernah sesuai ning kene. Ya Allah. Wes, ndang sih. buka Dari jasa tahun permak. 2012. Makane wis ndang buka keber ditata mulai sekarang. Sampean 2012. ya di Hong Kong belum lagi di Singapurnya. Singapura 2 tahun. Nah, Malaysianya Enggak. Arab, Iya. Arab Tiga, pati genah pirang tahun? 4 tahun. 4 Loh. tahun. Makanya dia itu the best resolusi. Iya dulu. Bahasanya agak susah. Masih Lo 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 lo. Nyandake oke. dulu masih belum nikah, dulu di Saudi itu belum nikah. Lo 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 lo. Ayo Ya, mangan. ya. Ayo mangan rawon, Mbak. Mangan rawon, mangan jangan asem ayo. Ngono cek Ah, ngop. nggih, nggih, monggo, monggo. Bos monggo. saya sampean iku gak nglumpuk-nglumpuk duwite. Wis jarno. Nglumpuke anake sekolah. Wis dadi anake. Oh, nunggu anak sekolah kuliah. Heeh. Eh, jarene sing bungsu ki pengen kuliah meneh. Ya Allah. Enggak ke Ki arep Jepang. lirene, Mbak. Suruh ke Jepang aja. Ke Jepang. Heeh. Sing gak bayar. Masa? Masa nggak bayar? Gak bayar nanti. Tapi tak, uteke kudu nyantol ya. nanti tak dudu carane. Wedok apa lanang? Wedok. Banci, bencong. Oh. Wedok. Masa iya nggak bayar? Lah lanang yo iso, wedok yo iso, adikku lanang iso kok. Adikku itu ndak bayar sekolah 7 tahun. Sekolah 7 tahun? Heeh. Masa iya sekolah sampai sekolah 7 tahun Loh. kok nggak bayar? Lu diomongi kok. Oh, ning Jepang. Iya. Yang di Jepang itu dia 5 tahun yang nggak bayar. Ah, terus Malah kerjanya 2 tahun. malah dibayari. Lu Oh. kerjanya yo setelah lulus sampai sekarang. Duitnya akeh. Wonge resikan. Takonono bojoku adikku nang Jepang. Itu Ya melu no. itu sekolahnya dulu yang S1-nya ibuku itu nggak no sertifikat rumah BRI. Aku yang megang duitnya. Suruh nganterin adikku daftar ulang. Habis S1-nya, S2, S3-nya wis gak bayar. Es dong-dong. Wis dundung. Lah nek anake Lah di sampean, Jawa Barat, lah nek anake Jawa Barat sampean, ada enggak? anak ya bisa anake sampean ya kesenengan nek sampean bayari terus. Lah kok gak ero ibuke dengkeken apa? Heeh. Ibuke Lah, iya. pendak isu Ibuke wis. luru teleke kirek Nah, ngresiki Heeh. teleke ya, kirek. makane anake suruh nelpon saya. Tak umbahe. Ben iso kuliah nggak usah bayar. Ngene iki sapa to? Telepon-telepon mbok seneni. Mending Yo ra kan, telepon. yo enggak yo ibuke sing ngomong lho. Lah kita kan mau Sing lanang masih 2 tahun to. Kita kan nolong, kita kan bantu lah. Mbak lukis mau apa ora? Anake melok dikandani. Lho, aku iki kurang dadi apik, kurang piye wong. Tak ajari supaya tak kandani pengalamanku supaya anake kuliah gak bayar lho. Enak. Ning Jepang ya. Iya, nanti nek sampean, nek dhek wis iso oke di sana, wis sampean leren. Entuk mantu wong Jepang. Wis sampean leren kaya kaya ibuku njaluk motor, njaluk apa, anake adikku wis garek tinggal muni langsung ditukokno. Masih Ngono. suwe. 2 tahun meneh. Duh, justru gini loh, Mbak, justru mempersiapkannya itu dari sekarang, bukan sik suwe. Sekarang itu mental settingnya kita tata, kita atur. Orang selalu bicara gini loh, sekolah SMA, kelas 1, kelas 2, nanti aja kelas 3, salah. Nyeting itu sejak kelas 1. Kalau wong saya aja sama bapak saya itu di settingnya kelas 6 SD. Kelas 6 SD itu sudah di setting. Bapakku bilang apa? Bapakku bilang apa sama aku, sama adik-adik, sama adikku, sama mbakku. Bilang gini, "Bapak itu nggak punya uang. Gimana? Bapak dulu pingin sekolah dapat beasiswa. Nggak diizinkan sama mbah. Dikasih beasiswa sama kepala sekolah. Nah, sekarang kalian harus mikir, bapak nggak punya uang, gimana kalian nanti sekolah nggak bayar?" Itu didoktrin setiap hari Minggu ngomongnya gitu, gak blenger bapakku. Ya akhirnya kan kejadian. Kejadian anaknya. Bapakku lulus cuma SMP, anaknya lulus S3. Loh, piye? Loh, itu makanya kalau sampean, makanya disetting anaknya. Dan sama S3, SD, SMP, SMA ya. S3. Loh, kalau tambah itu Ya, jadi ora. enggak, kalau S3 itu jadi tambah jadi S7 kalau kayak gitu. S1, S2, S3. S1-nya ITB, S2-nya Keio University, S3-nya Keio University, bukan SD, SMP, SMA. Ulak sampean. SMA bumbuan. Aku cuma sampai SMP, Mbak. Lah, makanya kan podo karo bapakku. Makanya nek anaknya sampai S3, nek sampai SMP kan podo karo bapakku. Oh, aku sampai S3 tok. Oh no. Oke, Mbak. Heeh, Oke, makanya oke. ngaji terus kadang-kadang ya Oke, kudu gumbul ambek aku, Mbak. Ben rada Oke, engker, oke, oke. ben gak kopior, Ben gak mumet ndase. ben gak kopior, Oh. mikir butuh. Iya, biar gak kopior, ben lumer. Nah, kalau ngomong sama saya masa depan. Saya nggak ngomong masa lalu, saya mesti masa depan. Oke, Mbak. Ngapain ngomongin masa depan? Oke, oke, Mbak. Oke, Ayo, besok. ketemu besok ya. Jangan lupa bawa semua fotokopi dan asli. Paspor tok sing asli ya. Oke? Oke, oke. Siap. See Oke. you tomorrow. Oke, siap, siap. Bye bye. Oke, see you tomorrow. Bye-bye. Nah, ini teman-teman ya, wes puluhan tahun urip nek luar negeri, nggak kroso kalau di mau renew kontrak lagi ya, tambah 2 tahun lagi itu umurnya sudah 49. Waduh, wis mulai harus ndang ditoto masa pensiunnya itu mau bikin apa. Nah, kesibukannya kalau libur jahit. Jadi saya sarankan nanti kalau sudah lulus dari Hong Kong pensiun kayak gitu ya, buka permak jasa sual jebol kayak gitu. Wes mudah-mudahan untuk teman-teman semuanya mumpung di Hong Kong bisa belajar apapun yang kita suka kayak gitu ya. Ada menjahit, terus ada menyulam alis atau lain dan sebagainya kayak gitu. Dan mudah-mudahan kita bisa kembangkan lagi di Indonesia untuk jalan rezeki. Suwun sangat sudah mendengarkan dan see you in the next video. Bye bye. Bye bye darling.